lagi. Mas. Yo. Mas. Mas. Ayo Mas Kepyo. Ayo Mas. Nang ndi? Kepyo kuwi ganteng, ganteng kuwi kepyo. Kepyo ganteng. Kepyo kuwi ganteng, ganteng kuwi kepyo. Ayo yo, ganteng kuwi kepyo. Tak gunggung ngedewe. Ae. Yo. Dangannya Mas. Aku gak mudeng. Ana tak kait cakepan kok jane Lah iya. kon aku nyanyi dari pur kae ora MC sebelah ngono. Banget lah bingung malah. Heeh. Ayo. Ya. Siji loro telu papat. Yo, Pak. Duno monggo. Monggo Pak No, Duno.
Instruksi kita biar tidak sepaneng sambil ke atas lagi nggak apa-apa. Ayo monggo. Sambil salim lagi. Ah, salim lagi. Aku suka salim Mas. Nyanyinya ya, di atas. Oke. Ayo. Ayo sayang, angkat nih. Apa kowe? Yuk. Ha. Oh. Oh. Karo nyanyi genti. Boleh sambil goyang jempol biar tidak ngantuk botol ini. Ayo yuk. Biar ada dokumentasinya. Monggo tamu undangan boleh langsung nggak apa-apa. Nggak apa-apa tamu undangan monggo. Lanjut. Lanjut monggo. Oh
sindrom Yuli. Sindrom Yuli lendut. Bos Ambon, kula mandhap mawon sampun nggih. Ya, terima kasih. Ya. wis Oke, nggih. mohon izin. Ya, Yang penting kita monggo. tadi diabadikan. Kata beliau gitu inspektornya Oh, Mbak iya, Yuli. nanti saja, oke. Hati-hati sayang. Angkat nih, karonan yo. Apa kowe ra Hei, ayo. Ajar-ajarannya Mbak Yuli. Yo. Ah, oh. Kita buat
gagarane ngagrami dudu bondo turupa Wis jan nyamleng. Among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas harta ugi konjuk dhumateng sesepuh mriki nduk Nggih. Bapak Suradi. Bapak Surati pun di Nggih, tiange. nika wau sing mlampah mrika Oh, wau, nggih. sing Halo, tindak Bapak. mrika wau. Nggih, monggo. golek iseng kaya ngapa wong nyatane kalakon seprene angger gendro wekasane malah tungun tresno tetep bondo tuturupa mong atine dadi teteline kuyup rekan satya papindane mimi lan mintuno Los jamak lumrahe yen wong urip saka godane gedhe Pripun Kang Mas penak mboten? Sae jos pokoke adikku wedok iki babakan falset jenenge sinden kok ya. Nggih. Amin. Jos Rena wengi dadi ati wong prasaja alas bebetene sampe
Pokoknya goyangnya alon-alon no. Alon-alon mawon Mas. Alon-alon. Wedine nak kena dedekku tersayang ya. Nggih. Ndak nese. Rena wengi dadi Gentenan lah, gentenan atene. Wal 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 wal. Mas Panjang. Ki jeng miringi peneh kalau ngadeg kok. Iya kok ora ngadeg. Ngadeg nopo? Ya iyalah, Mas Angga. Ayo. Ah, ketua enggak kayak dia tadi. Oh ya benake, benake. Ayo Mas, Masih kijing mimi.
upamakna slira nahkoda tanpa prahu sasat sarah ning jolo nidyam sarias Tayuke tak njukit. Suwatene Bapak. Pripun Pak Gentabuana Pak? Tayuke wah sip. Amin di awan aku ora entuk. Enak mboten, Pak? Entuk mik aku ya wis mulai. Oh, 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 Dereng sak rit pun menggeh-menggeh. Niki mboten ngagem hae Bapak. Hae. Monggo. Mike. Ayo. Aku lah. Iya, aku joget kok. Joget. Ayo yo.
penghela napas. Ya. Masih kuat Bapak? Ambekan sih. Masih kuat mboten? Masih 50%. Masih. Oke. Ya. Habis ini cinta tak terpisahkan. Tak terpisahkan. Aku yang ngono. Ayo angkatnya no. Mungkin Bapak nemenin. oke. Oi.
jamu Pak E. Jamu godhong